Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Katenteman, kawilujengan, kabaguswarasan, saha kamulyan, mugi kajiwa kasarira ngarsa panjenengan sedaya waraden sagung dumadi. Nuwun sanggianing para pinisepuh, sesepuh ingkang tansah pinundi-pundi, para satriya bangsa, pangemban lan pangembating praja minangka pangayomaning kawula bangsa ingkang dahat kinurmatan, para tamu kakung putri, para kadang weda muda ingkang minulya ingkang dahat kinurmatan, monggo sami mujudaken puji syukur wonten ngarsanipun Gusti Allah Subhanahu wa taala ingkang sampun paring pinten-pinten kanikmatan, kabahagiaan, kamulyan katitik ing dalu menika kula panjenengan sedaya saged makempal wonten ing dalem mriki boten wonten alangan setunggal menapa. Nuwun sanggianing para tamu kakung putri ingkang kula hormati, kula minangka pranatacara badhe nglantaraken titi laksana upacara ngunduh mantu non inggih Nimas Ayu Dian Ratnasari putra putrinipun Bapak Ibu Sukiman kaliyan Bagus Rahmat Saifuddin putranipun Bapak Ibu Hartanto ingkang pidalem ing dusun Banggalan. Dene rantaman adicara ngunduh mantu ing siang menika non inggih sepisan pambuka kaping kalih pasrah pengantin saimbik saking keluarga putri ingkang dipunsuli Bapak Tresno. Kaping tiganipun panampi pengantin sekalian saking keluarga kakung ingkang dipunsuli Bapak Jano. Kaping sekawan wisudan tali kromo ngunjuk toya wening kepiokan ngangsangaken melati trinonce ngantos duwung. Kaping gangsal kirap manjing tumuju sarana kursi rinengga. Kaping 6 sungkeman. Kaping 7 atur pambagya harja dening Bapak Jano. Kaping 8 tanggap wacana saking Bapak Datar camat ing dusun Banggalan. Kaping 9 ular-ular sabdatama dening Bapak Budi. Kaping 11 donga utawa hastungkara dening Bapak Yat. Kaping 11 inggih menika panutup. Bapak saha Ibu para tamu kakung putri ingkang winantu ing pakurmatan, mekaten titi laksana adicara ngunduh mantu ing dalu menika. Namung saderengipun kawiwitan, sumangga sareng-sareng manungku puja murih alampahing adicara menika saged gangsar lancar boten wonten alangan setunggal menapa. Manungku puja kawiwitan. Manungku puja purna. Wasana sinambi nengga rawuhipun pinangetan sekalian, sumangga pinarak ingkang prayogi sinambi midhangetaken unggeling gending-gending pangbahagian. Nuwun.